الصبح بدا لطلعته والليل تجى لأفراته. الصبح بدا لطلعته والليل تجى لأفراته. فقال
Cik, cik dua di bis sudah cik, dua dua di D sudah cik, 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 dua, dua di bis sudah cik. Salu ala Nabi Muhammad sallallahu wasallam ala Nabi sayyidina Muhammadin wa وَصَحْبِهِ أَجْمَعِينَ صَلَّى اللَّهُ وَسَلَّمَ عَلَى النَّبِيِّ سَيِّدِنَا مُحَمَّدٍ وَآلِهِ وَصَحْبِهِ Tate, saya akhlak kelan mertabat tiang kamu citerang repot. Ampunan dosa dari Allah yang Maha Esa. Sallallahu wasallam ala Nabi Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak ibu sedoyo sampun ngantuk nopo dereng? Semangat sholawatan nopo mboten? Semangat nggih. Shalawat ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وكرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما أما بعد حضرة الأفاتيث برعلم علماء سسبوه بني سبوه تقو مشاركة دسا
Nopo niki? Watu Agung nggih. Napa? Kali Agung. Oh nggih. Desa Kali Agung kang kula hormati Bapak Mudin, Bapak Kepala Desa. Lan staf-staf nipun langkung-langkung Pak Lik kula Ustaz Syaifuddin Naim. Engkang kula hormati para masyayikh. Para ustaz-ustazah lan sedoyoh kemawon ingkang hadir ten mriki majelis yang insyaallah dipun muliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal. Alhamdulillah monggo kula sahabat dengan sedoyo ngucapaken rasa syukur kita dan kersanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Dening punapa kula sahabat dengan sedoyo tasik saged sarang-sarang kumpul ten mriki majelis dalam keadaan sehat wal afiat. Sehat sedoyo nggih? Sehat sedoyo. Mugi-mugi sehat sedoyo. Amin amin ya rabbal. Muka-muka kula saha panjenengan sedoyo saged menangi, saged ngurmat bulan Maulud Malik dalam keadaan sehat wal afiat. Man 'azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sapa wonge sing bebunga, sapa wonge sing ngurmat bulan Maulud, tiang niku bakal pikantuk syafa'atipun kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ten dina yaumil qiyamah. Dados napa? Dados sinten mawon tiang sing bebunga, sinten mawon sing ngurmat bulan Maulud, bulan kelahiranipun kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, benjing dapat pikantuk syafaat kepada kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dina yaumil qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Shalu ala Nabi Muhammad. Niki niat selawatan sampai jam pinten nggih? Non napa? Sampai subuh. Teman. Mboten mudhunen panjenengan. Kiat. Sedo adat Nabi Muhammad. Niat selawatan nggih. Mangke sinten mau mon sing semangat, kula uncani niki pun. Angsal hadiah. Pernah napa mboten? Sing pernah angkat tangan. Angkat tangan kabeh. Sedo adat Nabi Muhammad. Langsung selawatan nggih. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-qudu wa tafariju bihi al-qurabu wa tuqqa bihi al-hawaiju wa tunalu bihi al-rabaibu.
banget. Monggo sarang-sarang Pak, sip banget Pak. Tangannya di atas, tangannya di atas, monggo. Oh bi wa da'iha. Abada. ثم إلى حضرته قطب الإرشاد سيدنا الحبيب عبد الله بن علي والحدد ثم إلى روح سيدنا المهاجرين إلى الله أحمد إيسى ثم إلى روح سيدنا الفقيه المقدم محمد علي بن علي وصلهما وفرعهما وذاب الحقوق عليهما أجمعين وخصوصا إلى روحي خصوصا إلى روحي صاحب الولاية خصوصا إلى روحي محبيا من أتنان وجاد خصوصا إلى روحي أحمد وحبيات خصوصا إلى روحي بيا بسرعات لن وصلهما وفرعهما خصوصا إلى روحي ثم جميل الكبر المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات من مشارق والأرضين ومغربية وبرية وبحرية أن الله يغفر لهم ويرحم يعني درجاتهم في الجنة في عيد عينهم وبركاتهم واسرارهم ونورهم وعلومهم ونفحاتهم في الدنيا والدنيا والآخرة أن الله يغفر لهم رحمة والمغفرة وخصوصا إلى حضرة والدين ارحمهما كما ربيانا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى حاجاتهم بدنيا القبول مع السلامة بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وذريته شيء لله لنا ولهم الفاتحة. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي بلغ الوسيلة يا ربي خصه بالفضيلة يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم الصحابة يا ربي ارضى عن السلالة يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي ارضى عن المشايخ يا ربي ارحم والدينا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم ارحمنا جميعا يا ربي وارحم كل مسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم واغفر لكل مذنب يا ربي لا تقطع رجانا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا سامع دعانا يا ربي بلغنا نزوره يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي
يغشانا بنوره يا ربي اخف ظنك وأمانا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه Oh.
Kang Sedoyo. Kalau dungak no sengangkat tangan sing gak ada utang, kalau dungak no utang lunasi. Kalau dungak no sing boten angkat tangan, wudunen. Komuko sing angkat tangan, sing gak ada penyakit asma asmane ilang. Sing gak ada penyakit pegelino pegelino ne ilang. Sing gak ada penyakit kembung kembungnya ilang. Sehingga ada penyakit untu-untune. Sedo adab Nabi Muhammad. Sedoyo batang bulan pandangnya. Oh,
pegel napa mboten? Kiranya tenang apa mboten? Pun mboten ana apa? Agus kecut tanggone, Dik. Ambune tanggone, Dik. Dewe pun saniki pengawasan riyin, mantan pengawasan, mangke lanjut selawatan. Setuju napa mboten? Mangke pun jowoan pun full. Full jowoan nggih. Selawat ala Nabi Muhammad. Monggo. Tes 2. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama bi ni'matil imani wal islam wa huwa afdalun ni'am. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله سيد الخلائق والأنام. فقد قال تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kula wangsuli malih, Bu. Mau selawatane sampean semangat kok jawab selawat gak semangat sampean. Sik durung. Faqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duh, nek wis dikongkon diomeng baru semangat berarti sampean jawab selawate ngenteni diomeng dis. Ngenteni diomeng dhisik. Kula wangsuli malih, faqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man 'azzama maulidi faqad ahabbani wa man ahabbani kuntu syafi'an li ashabi amma ba'd. Dumateng para alim, para kiai, para asatid. Ingkang sedaya kawula mulyakaken Bapak Kepala Desa. Bapak Nasikin nggih. Bapak Rosihin Tarosikin. Solikin wis pokoke enak kini lak wis nggih beserta perangkat-perangkatipun ingkang sedaya kawula mulyakaken sesepuh bini sepuh para bapak, para ibu, para sederek muslimin muslimat Sakhermania. Mana Sakhermania? Alhamdulillah selalu hadir. Sakniki kula takoki jenengan, nggih. Kula takoki jenengan sing asli Kaliagung ngajung. Sing asli Kaliagung ngajung. Alhamdulillah teko kabeh. Nun. Sing teko nggone Desa Tirem ngajung. Tirem. Setunggal petinggi tok. Masya Allah Pak Iki mentalani sama nego gak ngejak ewan. Nun, bojone gak melok. Nun, kata. Oke, alhamdulillah. Terus dulur sing teko Karang Turi ngacung. Alhamdulillah, niki Karang Turi alhamdulillah ibu-ibu iki semangat ki seher mania nyel alhamdulillah melakune 3 jam nggih sel duki Karang Asem ngajung pundi alhamdulillah rabbil alamin kodong kuning alhamdulillah kodong kuning terus sing duki pundi malih. Nggih, alhamdulillah. Kula dongaaken kabeh muga-muga panjang umur. Amin. Sehat wal afiat. Amin.
Dipun paringi Allah Subhanahu wa taala rezeki lancar barokah amin. Pak Lurah moga-moga diparingi bojo sitok, Mas. Pak Lurah, rakyat sampean sing ngamini lho ya. Ha melok-melok aku. Perkara kok sampean digabloki ndok omah gak urusanku. Sam'iyah Khadro Ahbabul Mustafa Gelaga pimpinane anak kula jadid iki ponakan kula pakline ingkang sanget kula mulyakaken lan kula banggakan muga-muga dipun paringi Allah Subhanahu wa taala tambah eksis amin diparingi Gusti Allah istiqomah anggenipun shalawatan kali panjenengan amin. Dipun paringi Allah Subhanahu wa taala job-jobane lancar terus amin. Sing wis kudu kawin, ana sing wis kudu kawin ta iki. Ndi. Sapa Novan ta? Mboten Novan iku sawangane tok awake gedhe tapi umur ge didik iku. Ge 17. Sedaya panitia Maulidur Rasul khususipun inggih menika Bapak Ustadz Soleh ingkang kula mulyakaken. Sedaya masyarakat Kali Agung ingkang sangat kula mulyakaken, kula niku mlebet Kali Agung niku nyawang kali ku agung banyune. Oh ya bener diarani kali Kali Agung. Nggih, kula sawang Kali Agung ya. Pas ambek jenenge dusun. Dusun alhamdulillah kula sepindah niki Pak mlebet tengene ngriki muter koyo jimat. Muter koyo jimat niki Pak alhamdulillah debus ngriki. Barokahe salat. Barokah selawat. Alhamdulillah kula panjenengan sedaya dipun paringi Allah Subhanahu wa taala panjang umur kanthi sihha wal afiyah. Sehingga kula panjenengan sedaya dalu menika saged sareng-sareng inggih menika memperingati lahiripun baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga kula panjenengan sedaya menepi kantuk syafaatipun ndok gone dina kiamat. Allahumma. Allahumma. Kula yakin sing tambah adoh gone tambah ake ganjar ganjarane nggih tambah ake ganjarane jere kanjeng Nabi at-tawab ala qadri ta'ab ganjaran iku wuruk kadar kangelani nek kapan kangelani tambah ake nek kapan adohi tambah ganjarane diparingi Gusti Allah. Gusti Allah tambah barokai sholawatan dalam rangka maulud niki muga-muga Kali Agung dipun paringi Allah Subhanahu wa taala makmur rakyatipun. Allahumma sing teko kabeh niki muga-muga dipun paringi Allah Subhanahu wa taala tambah sugih amin. Sugih atine amin. Sugih donyane amin. Sing duwe lara jare anak kula jadid niku sing duwe lara napas muga-muga ilang. Sing lara ndas muga-muga ilang. Boten nggih muga-muga diparingi Gusti Allah siha wal afiyah. Allahumma Allahumma amin. Para bapak, para ibu, para saudara ingkang kula mulyakaken, kula panjenengan sedaya niki termasuk umat sing paling bejo, termasuk umat sing paling untung dibanding kali umat-umat sakliyane Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabiullah Adam alaihi salam bu sampai Nabiullah Isa alaihi salam menedok gone akhirat ku jaga no syafaate kanjeng kanjeng Nabi nggih jaga no syafaat jenenge syafaat uzmah. Syafaat uzmah iku syafaat sing paling gedhe sing dikekno Allah Subhanahu wa taala sing dikekuasakno Allah taala nang kanjeng Nabi tok nang kanjeng Nabi. Nang kanjeng Nabi tok Nabi Adam alaihi salam diparani ambek anak-anake. Nabi Adam niku jenenge Abul Bashar. Napa, Bu? Abul Bas Bashar. Awas keliru Abul Besher lho. Nek Besher iku sampe sampean. Abul Bashar bapake menungso. Nggih.
Nabiullah Adam alaihi salam diparani ambek menungso-menungso Nabi Adam, jenengan bapak agama, jenengan bapak kula jenengan iki. Tolong Nabi Adam, kula jenengan slametaken teng mahsyar. Masya Allah Bu, Pak nggih, sing jenenge ndak padang mahsyar niku nggih. Srengenge, srengenge. Niku sak zirok mekan, Pak. Sak zirok. Piro sak zirok iku mulai ujunge drijen iki sampe niki lho. Puwan asih boten karu-karu. Puwan asih boten karu-karuan. Ya napa sih Nabi Adam, nak sepuro nak yo bapak iki gak iso nulung konak. Sebab bapak bengen waktu urip ndak ngore swarga nglakoni dosa sing rupane mangan buah khul. Buah khuldi kita. Loh. Nabi Adam alaihi salam mangan buah khuldi ambek Siti Hawa akhiripun didono Bu nggih. Pak didono, mboten dius. Diusir mboten, tapi didon. Didono nang gone bumi Allah Subhanahu wa taala, Pak Bu. Lah terus dipencar pisan, Masya Allah. Manten anyar, terus mari ngono didono uripe dipencar. Bis. Bisa Nabiullah Adam ndak ngene jagat kulon, Ibu Hawa ndak ngene jagat wit, jagat wetan. Ya Allah, jadi Nabi Adam makan-makan sendiri, minum-minum sendiri, tidur aku sendiri, makan pun sendiri. Masya Allah, sakno Nabi Adam alaihi salam. Pun tobat nang ngersane Allah Subhanahu wa taala, Pak Bu, lawase petang puluh tahun. Lawase petang puluh tahun tobat nang ngersane Allah, maca selawat tok. Lho, makane Bu, sampeyan nek kapan kepengin apa wae? Jenengan, Bu, seumpamane anake jenengan duwe anak sing perawan tuwa, ono? Moga-moga nang payu rabi Allahumma. Sing wedok moga-moga jodore lanang Allahumma. Amin. Iya ta? Sing lanang moga-moga jodone wedok. Loh, kula ngomongi salah ta? Bener. Masya Allah. Nabi Adam alaihi salam maca shalawat ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Bu. Nggih. Jadi Nabi Adam, ya Rob, falam maktarofatil Adam al khotiah. Pada saat Nabiullah Adam alaihi salam mengakui kesalahan ini, mangan buah khuldi ya Allah Pak. Ye. Nabi Adam itu digudo setan ke epoe gak kene Pak. Ye. Bareng digudo setan wedok keple, pep, wong Pak Inggi kuwi sawangane tok ora sawangane tok koyo gagal-gagal bok ndok omah diwene bojone yakin bloder sarunge apane nggih ta de masih koyo kula barang nggih ngeten kian koyo-koyo otak nyekel mik bengak-bengong ngendokane omah-omah men kok gak diwau ambek bojo bok kaya longak-longok ya Allah ya Karim. Loh, berarti pengapesane wong lanang ndak wong? Makane bapak-bapak iku nek kapan gelek kene omeng bojone, titikane longak. Halo. Titikane longak. Longok, terus cepet. Cepet. Matek. Lho kita gak. Makane sampean tingali wong kali agung ngene iki kira-kira akhir rondoe ta akhir dudoe. Akhirnya doi. Iya boleh apa sing lanang iku ngono mati dhisik gara-gara mekek kena omeng terus begini salah begitu salah repot. Ya Allah, Nabi Adam alaihi salam digodha mbek Siti Hawa. Bah, wis pokoknya sampean nek kapan gak nuruti karepku, bah, mangan buah sitok iki, bah, khuldi iki. Mo bah, ojo turu jejerak. Ojo turu jajar aku, Masya Allah. Akhirnya nopo Nabi Adam marek disikut. Marek disikut. Okay. Sampai Ibu Hawa nangis. Momo wis pokoknya ojo marek lapo. Sama jadi cinta kok mana buktinya? Mana buk?
mana buktinya? Lo akhir Nabiullah Adam alaihissalam kena gudoi Siti Hawa, gudoi iblis, ge? Sing dikakno Siti Hawa, ya Allah langsung Pak Bu dipangan buah huldi. Akhir singkat cerita ditokno tekonggone swarga. Wes bareng ngakui kesalahan falam maktarofatil Adam al khotiah. Pada saat Nabiullah Adam alaihissalam mengakui kesalahan nang Allah Taala, ya Rob, si Nabi Adam, as'aluka bihaqqi Muhammadin lamma ghafartali. Ya Allah, demi kemuliaanipun Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah lo, Nabi Adam, demi kemuliaanipun Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbok yo panjenengan niki ngapura dosa kula ya Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Masya Allah, jadi Gusti Allah Pak Bu. Ya Adam, hei Adam, wa kaifa arafta Muhammadan wa lam akhluqhu. Hei Adam, kon kok ngerti nek kapan aku iki bakal nyiptakno kamu lo sing jenenge Muhammad. Sing jenenge Muhammad wa lam akhluqhu, padahal Muhammad durung tak ciptakno lho, kon kok wis ora dhisik. Kon iku oleh bocoran teko endi? Halo. Halo. Nabi Adam oleh bocoran teko? Tekondi kau niku dam. Fakola Adam, Adam ngendiko jawab, ya Rob, duh Gusti. Pada saat panjenengan niupaken roh tengkulo ya Allah. Warofatu anakwa imil arsi, terus kulo niki dangak no sirakulo, kulo dangak no ya Allah, sirakulo alakwa imil arsi, tenggene cagak cagak iswargo. Cagak-cagak ya aras maktuban bila ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lo dadak kula nyawang niku teng cagak-cagak ipun swarga niku wonten tulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lan kula yakin ya Allah bahwasanya nama ingkang jenengan sandingi ya Allah niku ahabbul khulqi ajmain, termasuk tiang atawin makhluk ingkang jenengan cintai. Lho mangkane nek kapan ana undangan nggih, ana undangan manten kita, ana undangan manten terus menikah Abdullah dengan sapa? Mahmudah umpamane. Lho, mesti sandingane wong sing dicintai. Lah, terus Allah Subhanahu wa taala, ya Adam, hei Adam, mergo kon njaluk sepuro nang aku gawe kake Muhammad. Lan apa sing kon omong niku pancene bener. Laulaka ma khalaqtuka. Kon tak sepuro dosamu Dam, lamun aku gak nyiptakno Muhammad Dam, aku gak gawe awak. Gak gawe awak. Awakmu Dam. Loh. Para bapak, para ibu, para saudara yang kula muliakan, artinya apa? Artinya Allah Subhanahu wa taala nyiptakno bumi, nyiptakno donya sak isine. Iku sababiah Allah Subhanahu wa taala nyiptakno kawulane sing jenenge Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkane jere bener, Bu, Pak. Nek wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, dan aku tidak mengutus kamu Muhammad illa rahmatan lil alamin, kecuali untuk rahmat bagi seluruh alam. Makane jare kosidae kula ngono. Nggih ta? Di langit ada mata. Nggih, enak. Siapa nembang? Di langit ada matahari. Mas. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim alaihi. Nabi Muhammad, Nabi akhir zaman. Nabi Muhammad, Nabi akhir zaman.
alhamdulillah. Nggih, okay. Dadi Nabi Muhammad niku wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rahmat kanggo seluruh alam kabeh. Mulai Nabiullah Adam alaihi salam sampai Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabeh meniku kenek syafaat uzma, syafaat sing paling agung dhewe saka Kanjeng Nabi. Masya Allah. Pun bareng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebut ambek Nabi Adam liwat taubatipun, Bu, nggih, Pak. Akhiripun taubate diterima Allah Subhanahu wa taala. Lho Nabi Adam niku. Nabi Adam. Napa malih kula panjenengan sedaya niku sebagai umat Kanjeng Nabi lan kita? Napa malih adik kula sampean kabeh sebagai umat Kanjeng Nabi? Ojo putus-putus kula sampean kabeh iku maca selawat nang Kanjeng Nabi. Allahumma shalli ala Muhammad. Masyaallah, kepethuke akhire ndok nggone Jabal Rahmah. Temputi, Bu. Jabal Rahmah. Ya Allah, kuwe petuk tengene nguriku nangis sengguk-sengguan diwambungi diruwakuti, masyaallah. Saking senenge. Lho, mangkane Bu, Pak sampeyan beke ana sing kepengin, nggih, beke anake utawa sing rondo, utawa sing budha, nggih ta? Beke pengen kawin mana terus seneng nanggone sapa kono jenenge sampean titip nang wong sing haji utawa umroh, tolong sampeyan tulisno jenenge Ma'rifah. Jenenge Ma'rifah ndok gone Jabal Rahmah. Lho, insya Allah dijabahi Allah Ta'ala. Mergo napa? Mergo teng ngriku niku wonten peristiwa kepethuke Nabiullah Adam alaihi salam dengan Siti Hawa. Ya Allah. Lho ngono ku lho kadang-kadang kula panjenengan sedaya aras-arasen oleh maca selawat. Mangkane masih tangan sampean kemeng niku wau. Kemeng ta mboten, Bu? Halo. Tangane kemeng ta mboten? Alhamdulillah, nggih. Alhamdulillah tangan sampean gak kemeng. Sing rematik insyaallah waras rematik. Rematike. Sing asam aurat insyaallah waras asam aurat. Mati kaya goyang-goyang ini, nggih. Mati insyaallah waras. Ya Allah. Para bapak, para ibu, para saudara ingkang kula mulyakaken. Ayo sergap oleh maca selawat. Wong Allah Subhanahu wa taala malaikat kula Pak Bu nggih. Wong maca selawat nang kanjeng Nabi nang kula panjenengan sebagai umat aras-arasen niku lho. Salah ta mboten? Bener ta mboten? Masya Allah. Ki napa? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Saat temene Allah Subhanahu wa taala, malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala niku yusalluna 'alan nabi. Nah. Yusalluna 'alan nabi, maca selawat. Nguwai rahmat. Ya ayyuhalladzina amanu, he eling-eling wong akeh kang padha iman. Terus kenapa? Sallu alaihi wa sallimu taslima. Ayo akeh-akeh maca selawat nang Kanjeng Nabi supaya kula sampean kabeh dipun paringi Allah Subhanahu wa taala selamat. Selawat, ayo selawat. Wong Gusti Allah wae selawat. Selawat, ayo selawat. Wong malaikat wae selawat. Sing tak karepno nang kancaku, ayo padha maca selawat supaya oleh syafaat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Lah, para bapak, para ibu, para saudara ingkang kula mulyakaken, mangkane kula panjenengan sedaya di samping maca selawat sergep nang Kanjeng Nabi, ayo neladani akhlake Kanjeng Nabi. Akhlake Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, ya Allah, Kanjeng Nabi ku akhlake luar biasa. Akhlake luar biasa. Luar biasa. Meskipun beliau Kanjeng Nabi ku Sayyidul Anbiya wal Mursal, wal Mursalin.
Meskipun beliau itu khalaikul bashar wal anam, termasuk bendaharane para rasul, tapi ya Allah, Kanjeng Nabi ku akhlaki luar biasa. Nggih, sampean tingali teng sejarah-sejarah. Kanjeng Nabi Muhammad nggih pada saat tengene Thaif, ya Allah, dibengkalangi ambek wong-wong tok. Dibengkalangi ambek wong-wong tok. Wong Thaif. Nggih, Kanjeng Nabi ku mencari perlindungan nang ngene Thaif tujuane ya Allah, malah tengene Thaif dibengkalangi, Bu. Sampai ya Allah sing jenenge napa sukuwe Kanjeng Nabi, napa Bu suku iku, Bu? Halo. Halo. Suku niku napa? Sik. Sikil. Suku iku sik. Sikil. Nek asto iku apa? Asto iku tangan. Lah, sukune Kanjeng Nabi, asto Kanjeng Nabi dibawon kalangnya mbek wong-wong tuwa, ya Allah, berdarah sampean. Ya Allah, Kanjeng Nabi tujuannya ngejak wong-wong Thaif mlebu Islam, tiba malah dibengkalang. Kanjeng Nabi mantuk, nggih. Kanjeng Nabi mantuk. Lah, dadak tenggene Mekah niku wonten malaikat sing jaga gunung, Bu. Jenenge malaikat napa? Malaikat Jabal. Jabalaini, malaikat gunung lur, gunung luru. Ya Allah, tenggane ngriku malaikat Jabal, malaikat gunung takok tenggane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, jagilane tiang-tiang Thaif niku Kanjeng Nabi. Kok jenengan niku sampe dibengkalangi, disawati kados ngoten berdarah. Kula mboten trima Kanjeng Nabi kula. Jere wong Thaif. Jere anu jere malaikat niku aku. Kanjeng Nabi ngendika, gak apa-apa. Gak apa-apa. Belen jenengan ngersakaken gunung kali niki kula berkake teng Thaif Kanjeng Nabi. Kersane padha mati kabeh. Ya Allah, nek jenengan seumpamane Bu, Pak, umpamane kok dilarakno atine ambek wong, nggih. Delokno ambek wong, dibengkalang ambek wong seumpamane sampean. Lah terus mari ngono ana sing nulung ngono kira-kira sampean trimo ta gak? Halo. Sampean trimo ta gak? Masya Allah, ya wis gak apa-apa, wis bales ae gak wani gak iso bales. Wis bales senai. Ya Allah, Kanjeng Nabi jawab mboten pun kersane, mboten napa-napa. Kula berharap tiang-tiang Thaif Beijing niku dados tiang-tiang ingkang sae oleh pitutuh Allah Subhanahu wa taala. Mangkane dongane Kanjeng Nabi, Allahumma di qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, jenengan paringi pitutuh ya Allah, kaum Thaif niki ya Allah, mergo tiang-tiang Thaif niku dereng semerap ya Allah, akhirnya pun dipun kabulakan Allah Subhanahu wa taala. Kota Thaif termasuk kota ingkang tengriku kuatah sangat tiang-tiang ingkang alim. Kanjeng Nabi, Bu, waktu sholat nang masjid didoni ya Allah, itu ku basin ta mboten? Halo, itu ku basin ta mboten? Aduh, didoni Kanjeng Nabi, juh nggih, dilapi ampe Kanjeng Nabi, alhamdulillah lillah. Coba kok sampean didoni tonggoe koncoe. Kira-kira alhamdulillah tak kakek nih. Hah? Wong kadang-kadang kecipratan idune koncone, kakekmu ngono, kadang ngono kok lha iya ta. Ya Allah, Kanjeng Nabi, alhamdulillah wis nang masjid maneh. Menesok maneh didoni maneh. Juh, dengok alhamdulillah. Bolak-balik diidoni. Lah akhiripun apa? Akhiripun dadak sing ngidoni moga ana Kanjeng Nabi liwat nang masjid. Loh, kok sepi? Kok gara idulogor kok sepi? Nang di sing ngidoni aku biasa iki. Ya Allah, dipun takok nombek tiang-tiang niku, akhiripun semerap Kanjeng Nabi, nek kapan wong sing ngidoni ku lor? Loro ya Allah, didengok Bu ambek Kanjeng Nabi. Kok coba sampean ngono kaya apa? Halo. Coba kok sampean ngono kae apa? Kapok kon mati lah wis lah ya ta. Kapok kon kual. Walat kon bongko gak ngurus bano. Iya Allah, mati lah wis. Sopo mau dopir ah? Halo pir, dopir.
Ya Allah Kanjeng Nabi, Pak Bu langsung ningali tegene dalem notok lawang tok tok. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Masya Allah. Ya gak salah ya gak waalaikumsalam wong kafir kok. Wong kafir keringi suarane Kanjeng Nabi, Masya Allah. Kepireng suantene Kanjeng Nabi sing waluse katus ngoten ya Allah. Wong kafir kures ku. Ya gak mongkon melbu mendel mawon. Akhire Kanjeng Nabi buka lawang. Tiang kafir sing ngidoni Kanjeng Nabi niku wau. Hei Muhammad, awakmu nek kapan kepengin bales aku, kepengin mateni aku, patenono aku mat Muhammad gak apa-apa. Mumpung aku saiki lara, gak iso bales awak. Awakmu ya Allah. Bu, ya napa ngendikane Kanjeng Nabi? Kula ngriki niki mboten niat bales kaelekan sampean tenggeni kula. Tapi kula ngriki niki kepengin ndongakno sampean, muga-muga sampean dipun paringi Allah Subhanahu wa taala kewaras, warasan Kanjeng Nabi ditoyo, Bu, masyaallah, disebul didoni. Juh pun monggo sampean enom. Waras. War waras akhiripun tiyang niku tenggene ngajenge Kanjeng Nabi mengikrarkan Muhammad mulai sekarang saya bersaksi bahwa tidak ada Tuhan selain Allah. Dan Muhammad engkau adalah utusan Allah, utusan Allah. Niku Kanjeng Nabi. Nggih. Lah, para bapak, para ibu, para saudara ingkang kula mulyakaken. Makane kula panjenengan sedaya niki sebagai umat Kanjeng Nabi paling gak paling didik dengan maca selawat ping 10. Halo. Halo. Paling didik kula sampeyan maca selawat sebagai umat Kanjeng Nabi ku sedira suwengi ping 10. Paling didik paling titik nggih paling endek utawa paling titik sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam paling didik sampai maca selawat sedina suwengi ping 10. Lah dipun ceritakan Bu, tak ceritani sampean. Malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, iki kok cara geng, ketuai geng. Ketuai napa? Ketuai geng. Nggih. Kok cara pendekar iku ngono guru? Guruwe malaikat iki. Nanti atani Jibril wa Mikail wa Israfil wa Izrail. Malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Izrail ini rawuh teng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Lah ya Allah, dongakno umat Muhammad. Faqala Jibril. Jibril ngomong, Jibril ngendikan teng Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, do Kanjeng Nabi. Man shalla alaika asyara marrat. Kanjeng Nabi, umat panjenengan setiap hari nek kapan purun maca selawat ping 10. Ping 10. Allahumma shalli ala Muhammad. Masya Allah. Maca selawat sedina suwengi ping 10. Jere malaikat Jibril ana akhadahu wa umrahu ila siratikal barkil khatif. Aku iki kula Kanjeng Nabi sing bakal dodot umat panjenengan sing gelem maca selawat sedina suwi ping 10. Kula dodot, kula lebokno teng swarga, gawe tangan kula dhewe. Ya Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lha ngono kula kadang-kadang kula sampeyan njak selawatan masyaallah kadang ibu tapi ya. Ya ta gak. Kadang selfie nang ngene. Ya. Cekrek lho, kadang-kadang selfie cekrek. Ya Allah, pemane wong wedok-wedok sing di selfie gak trimo raine, bokong-bokonge digawe selfie. Digawe selfie. Ya Allah, gelem maca selawat sedina suwengi ping 10, malaikat Jibril dodot nglebokno nang swargane Allah Subhanahu wa taala. Jere Jibril. Jere Mikail. Ana asqihi min haudika. Kanjeng Nabi, umat panjenengan sing purun maca selawat ping 10 tiap hari, kula ombeni Kanjeng Nabi
damel banyu kula dhewe sing ngombeni. Jere malaikat sapa? Jere malaikat sapa? Halo. Allahumma shalli ala Muhammad. Malaikat sapa Bu sing ngomong? Mikail, bagian bagi rezeki. Malaikat Mikail dhewe sing teko nang ngene wong sing gelem maca selawat iku mau diombeni. Lah pada saat niku mboten wonten tiang sing mboten ngelak, kabeh ngelak, sing gak ngelak iku wong sing gelem maca gelem maca selawat. Napa male Bu, kadek sampean kabeh ku Bu gelem maca selawat Bu. Terus mari ngono selawat iku akeh maceme. Ana selawat sing napa niku kangge napa? Kangge nambahi rezeki sing akeh, nglancara rezeki diparingi Gusti Allah, parine api Allahumma. Kula dengok niki wawut kali agung kaya ane wis kudu panen maneh kita gak. Masya Allah, pun panen pimpinan Bu, Pak. Ping 3. Ya Allah, alhamdulillah. Tenggan kula ngriku Masya Allah wong panen niku akeh sing panen woh tikus. Sami ta? Ya Allah. Woh tikus. Sampean nggih, pari sampean nek kapan woh tikus, sampean gowo napa? Gowo blek maca selawat. Maca selawat. Selawat. Tapi dalu ojo awan. Ngene kapan dalu akeh tikus, kapan awan tikus tur. Turu dalu muter gowo blek sallallahu ala Muhammad ape ditabu ngono. Nun. Iya Allah. Muga-muga panen iki meneh apik kabeh. Amin. Lah, waqala Israfil, malaikat Israfil gendikan. Malaikat Israfil gendikan. Kanjeng Nabi, tiang-tiang sing turun maca selawat datang panjenengan 10 setiap hari kanjeng Nabi. Ana asjudulillah lan yarfa ra'si. Kanjeng Nabi, kula bakal sujud teng ngersani Allah Subhanahu wa taala. Kula jalukno sepuro kanjeng Nabi. Umat panjenengan sing gelem maca selawat sedina suwengi ping 10. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Allah, koyok ngono umat kanjeng Nabi wa ummatuhu khairul umam, api-api umat iku umat kanjeng Nabi. Lah, waqala Israil, malaikat Israil, sapa Israil iku? Sapa? Israil bagian apa? Nyabut. Bagian ngodot nyawa. Muga-muga panjang umur kabeh Allahumma. Kula dongakno wong kali agung panjang umur kabeh sehat Allahumma. Amin. Sing kepengin panjang umur sehat rezekine akeh ngacung. Alhamdulillah. Sampean Pak tak dongakno dawa umur kok lho sing lebih soklat to. Ayo. Lambe soklat rodok lembu kok. Moga-moga dawa umur ya. Wong kali agung mati kabeh sampean tok sing urip. Allahumma. Gak bingung ta sampean. Ya Allah ya Karim. Malaikat Israil jene. Ana akbidur ruhahu. Aku iki bakal nyabut umatnya Muhammad, nyabut rohe umatnya Muhammad. Sing gelem maca selawat sedina sewengi ping 10 tak cabut koyo dene aku nyabut rohe para nabi para rasul kados ngoten ya Allah. Muga-muga nggih kula panjenengan saged istiqomah oleh maca selawat Allahumma. Ndok endi panggonan, ndok endi nggon kula panjenengan maca selawat pasti diterima Allah Subhanahu wa taala. Wa taala kejaba nek kapan kula sampean ndak nggone WC. Halo. Kejaba ndak wis WC saking senenge maca selawat. Dadak ngising-ngising maca selawat eling ambek lagune Mas Jadid iki dadanan. Salatullah. Salatullah salamullah brok. Ala poha but. Iya ya aja ndak gon-gon sing ap. Sing apik kate sembayang maca selawat, mari sembayang maca selawat. Napa kemawon sing jenengan jaluk nang Allah Subhanahu wa taala, ayo sampean gawe lantaran nang Kanjeng Nabi. Tawassalu bijahi jere Kanjeng Nabi. Podho tawassul sira kabeh.
padha gawe lantaran sira kabeh nang aku terus kanjeng Nabi. Fa inna jahi indallahi adzim. Mergo aku iki ndok ngersane Allah Subhanahu wa taala agung. Contoh koyo sampean donga, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Jalu apa sampean? Di akhiri wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala ali wa sahbihi wa barik wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Dadi donga sampean lantaran gawe wasilah nang Kanjeng Nabi, akhir yo sampean tutup nang Kanjeng Nabi, dibuka ambe Allah Subhanahu wa taala, pintu langit dibuka. Allahumma sholli ala Muhammad. Para bapak, para ibu, para saudara ingkang kula muliakan, ingkang paling terakhir, nggih, muga-muga kula panjenengan sedaya, hajat kula panjenengan sedaya, nggih, kebutuhan kula panjenengan sedaya, sababiah kula panjenengan sedaya nderekaken acara Maulid niki, mau selawat ala Nabi, muga-muga sedaya dipun gampangaken kali Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga kula panjenengan sedaya benjing teng akhirat dipun kempalaken kali para anbiya wal mursalin, dipun golongaken Allah Subhanahu wa taala golongane tiang-tiang ingkang sae kabeh mati husnul khotimah, amin ya rabbal alamin. Lah mantun iki jenengan selawatan sepuasi kali Mas Jadid nggih, kira langkung nyuwun ngapunten kula akhiri hadan Allah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedoan Nabi Muhammad. Sampun ngantuk napa dereng? Tasik semangat nggih. Pun mboten napa-napa jenengan sembojong mboten napa pun. Los nggih. Siap nggih. Sedoan Nabi Muhammad. Masyaallah niki umi kula rawuh. Alhamdulillah. Pandungane mugi-mugi umi kali adik kula panjang umur yang sehat wal afiat. Amin amin ya rabbal. Kumuka kula saha panjenengan sedaya tiyang sepah kula panjenengan sedaya sing tasik wonten mugi-mugi panjang umur ganti sehat wal afiat, pinaringan ketabahan kesabaran. Amin amin ya rabbal. Mugi-mugi yuga kula sampean. Maksudnya mugi-mugi yuga kula benjing. Mboten sadiki. Mugi-mugi yuga kula benjing lan yuga panjenengan sedaya muga-muga dados yuga ingkang saleh salihah. Amin ya amin ya rabbal. Sedoan Nabi Muhammad. Sik nopo gala-gala? Gala-gala dhisik nopo lontong tahu dhisik? Nopo? Lontong tahu dhisik kali gala-gala nggih. Setuju nopo mboten? Setuju.
Limon.
niki wonten permintaan tuan rumah Bapak Solik, monggo ten ngajeng. Pundi Bapak Solik? Bapak Solik monggo pundi? Dalam? Napa? Mas Solik. Oh nggih Mas Solik ngapunten. Pundi Mas Solik to? Mas Solik. Pundi no? Wonten tiyange? Tepuk tangan sedoyo. Masya Allah. Monggo Mas. Ten ngajeng mboten napa pun. Maju mriki no. Maju ngene. Pundi mik setunggal no. Nami asline niku Pak napa Mas? Mas, tasik jomblo napa sampun nikah? Dudo? Jomblo. Jomblo Mas. Sampun enggak ada pasangan napa dereng? Saestu. Kok aja deg-degan to Mas? Shalawat Nabi Muhammad. Shalawat. Umur pinten jenengan? Umur 16. Duh, 16. Saestu. Pas sekolah berarti? Sekolah budi? Sekolah tengah SMA. Sing banget, mungkin. Oh munggah Mas, munggah. Tuan rumah ini munggah kok. Munggah, pon. Ngadek kok. Ngadek kok. Tenang kok, no hadiah ya. Pon. Cita-cita jenengan nopo? Aja diguyu, Bu. Cita-cita jenengan nopo? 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 Mikir dibawa ya, Bu. Nopo? Pakai mic. Nopo sih banget. Cita-cita nopo? Pilot. Lah nyapa kok dadi pilot no? Boten ngertos. Nih, terus obatnya ngertos gini dong. Pilot nopo, niki nggih pilot kok. Niki pilot terbang gian. Ben iso mabur to. Nggih. Ngapa sama niku? Sing tegas ngono lho. Sungkan to. Nggih. Sungkan sapa? Lari-lari. Masuk YouTube kok Mas. Bon, saat ini jenengan nopo? Sakete nopo? Selawatan mawon. Selawatan nopo? Kandas. Salat wa imalahat gawaki. Kegampangan moh. Sung luwe ewo. Sakete niku? Niku bon. Nah sampai kajing Nabi sing cetas didamel niki mau. Mboten hafal. Mboten. Lah hafale napa to? Niku wau. Salat tuwa niku to. Nggih. Dangdutan pun dangdutan napa? Mboten enten tambahan, Pak. Sedendang biru. Mboten hafal. Lah salat tuwa mek 10.000 engko. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Rebon, salat tua kayak nopo modeli, nyoba. Kalian jebuk HP to, HP ini demet tak anu sak. Is, bon, nang aje nyari salat tua. Aja deg-degan to, biasa modeli. Salatullahi ma la had. Kiban najain salat.
Musik kok boten muni. Samane dhewe tek musik ta. Ya wis lanjutno no, lanjutno sih, lanjutno sih. Ala mad khairi mara kiban najai. Wis, saiki ambek musik iki. Iso ta? Wis, ayo, ayo insyaallah. Ya bon, ayo balik mana to? Salatullahi ma sing iso plewu apa piye? Satus gak dikei panitia satus kok. Mek wonten 10.000 kali 20 tok. Buahe pun telas munan. Lho, kali 3 tok. Kabeh. Ngapal mek salat wet tok. Eh 10.000 no. Eh. Sak buahe. Pun. Kayak ngopi ta? Ngawur samane. Pun. Wonten malih sing maju. Boten enten sing maju malih to, Mbak-mbake. Mbak-mbake pun, Mbak-mbake khusus desa Kali Agung iki. Napa? Watu Agung. Pun khusus desa niki pun, bocah wedok setunggal. Saya maju. Cintan? Aziza. Siapa tu? Cintan? Ayo mbak-mbak itu, masuk kalah Bimas. Masuk apa mau?
Mosok kalah di Mas Holik kok. Ayo mbak-mbak, mbak-mbak, bukan ibu-ibu, mbak. Mbak-mbak. Tepuk tangan pun. Iki mbak napa ibu toh? Ibu. Mbak oh. Mbak, sing tak nem. Ben podo neme kali Mas Holik wau. Ayo. Mbak-mbak ayo mbak-mbak cepet. Ben boten dalu-dalu kok. Sing tasik nem. Bukan ibu-ibu to. Ayo. Lintu desa mboten napa-napa. Penting nem. Nggih. Nggih Pak Maco. Tepuk tangan sedoyo. Pun, ayo maju. Cak delopiran maju dah. Dulu. Monggo maju pun, betul napa-napa maju. Munggah panggung mbak. Munggah. Ngadek toh mbak. Ngadek no, ben ketok kabeh. Ngadek nggih, setuju nggih? Ngadek. Pon, ndom iki dipakai mbak. Salam sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah. Namine sinten? Ayo namine sinten, Mbak? Linda. Mbak Linda. Lindu napa Linda? Saking pundi jenengan, Mbak Linda? Saking mriki. Oh, mriki dhisik. Kali sinten? Kali ibu. Ibu, ibu-ibu pundi to? Ayo ibu angkat tangan, pundi to ibuke? Pundi ibu, pundi ibu, angkat tangan bu. Oh niku ibu, masya Allah. Pun. Pasir sekolah nopon sampun lulus. Sampun ngajar saat ini. Masya Allah ngajar nopo to? Ngajar ngaos. Ngaos nopo? Masya Allah, subhanallah. Sudah ada Nabi Muhammad. Sampun gak ada tunangan nopo dereng. Boten. Mek tanglet mawon, tanglet. Tanglet. Tasik jomblo, Mbak. Oh, sampun. Sampun, Mas, sampun niku. Sampun. Sampun, Bu. Patah hati Bu niki, Bu. Pun seketi napa jenengan, Mbak? Napa? Sedaya saged. Nggih, napa, Mbak? Sakreson jenengan pun. Selawatan mawon. Selawat ngopo? Apa nggih? Selawat napa, Mbak? Selamat apa pun? Nurul Mustafa. Nurul Mustafa. Sakut. Sonlu ada. Sakut. Ya pun niku sih. Langsung Nurul Mustafa. Ayo mbak. 1, 2, 3. Ya langsung. Nurul Mustafa. Muhammad.
محمد محمد خير المرسلين. Tepuk tangan sedoyo. Jenengan vokal to, Mbak? Nggih, vokal Banjaran mriki. Mboten. Oh, sing mau tampil ngoten nggih. Oh, nggih nggih nggih. Pun-pun timbangane bahaya engken pun. Nggih. Pun. Niki nggih. Temen apa, Mbak? Temen apa sih? Niki didamel to? Damel kembas skincare. Waduh, pepeh. 08 pinten, Mbak? Pun. Niki. Pun muji-muji barokah nggih. Nggih. Nggih, sami-sami. Bahaya napa mboten? Pun sampun napa lanjut? Niki buahe telas, yotrone telas, dados mboten nenten sawatan nggih. Sing sampun angsal nggih alhamdulillah, sing mboten angsal nggih tetep alhamdulillah. Wis pokoke duwike aja sampe digawe napa-napa. Dideme dompet ae. Iso-iso nambah. Mana? Pun. Loh Pak niku damel ngopi lumayan no. Pun ngantuk jenengan. Bapak iki sampe ngantuk bapak iki. Bapak sampe ngantuk. Mboten nenten kopine, Pak. Sami kok ndak kene nggih mboten nenten kopine kok. Nek banyu putih tok ya kembung. Oh, nanti tampani Pak, damel ngopi lumayan no. Pun, selawat ala Nabi Muhammad. Lagu napa? Dari putih tapi langsung mahal kiam, pripun? Napa? Napa? Cokot boyo dhisik, napa? Alamat anak soleh, nopo, yalal waton, nopo, perdamaian, nopo. Cokot boyo, cek seneng yang kalian boyo-boyo bu. Cokot rondo, sama nih bu. Cokot dudo sisan ye. Pun cokot boyo ye. Sedoakan Nabi Muhammad. Gatekno sira kabeh rikala jamane Nabi sahabat tabi'in lan para ali iku langgengake ngaji sing keri cokot boyo boyo singkeri cokot boyo singkeri dicokot boyo singkeri cokot boyo singkeri cokot boyo oh.
mati. Sampai
sumpeng sing bangun ala abibi ya rabbi salli alaihi ya rabbi salli alaihi semuanya Muhammad. Tepuk tangan semua. Rian G, nunggu ni gini normal. Rian. Sabar ye.
sampun aman. Sampun. Pun aman nggih? Pun. Tangan mengepal, tangan ke atas. Nggih, kita menyanyikan ya lelwaton. Mengepal, mengepal. Wis gak popo wis ambus kecut-kecut titik gian pun podo kecute. Bayang noai ambus swargo. Pun angkat tangan sedoyo pun dia mek telut tok. Sedoyo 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 sing belakang-belakang sing ngajeng ibu bapak enam tuwa. Cilik gedhi. Angkat tangan kabeh pun. Nek gak ono sing angkat tangan mau dimulai. Angkat tangan kabeh. Bunda, pun siap sing belakang sampun siap sampun diangkat sedoyo. Pun bismillah. Ya lalwaton ya lalwaton ya lalwaton. Opul waton. Walandang kolon. Tuyo, sing betok beton jenengan buka botole.
Nggih. Jenengan Bapak sedoyo. Selawat Nabi Muhammad. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam. Ya Allah, bi barakatil hadi Muhammad.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina maulana Muhammad.